Sambal kemangi diaturke monggo. Ya oh, ya oh. Yo. Ayo, ayo, ayo. Ayo Deng Adi ya. Ayo cak ngadeg. Kok malah kaya bakul sandal. Ica cabut gawe. Lampu tempe ning awake. Aku tak jogo lilin kae. Oh oh kiri kiri belok kiri. Ya, Pak Deng Adi. Ya iya iya. Ayo Deng Adi. Kalau aja kendho kowe. Monggo Pak Deng Adi. Ayo ibuke iki lho jak joget. Aku trimo wakone pokok segala. Bapak bapak caca caca meter ya. Monggo Bu. Monggo Bu. Nah, gimana Bu? Seperti nanti segala teman. Oh, kalau ini iya Berkah sapi nih berkah sapi. Lolo lolo lolo. enak apa wong urip ana Caca caca caca. On. Sambel lemas, sambel lemas, sambel lemas. Asik. BK Studio. Jangan sok sok. Jangan asal sambel kewangi kemangani beberapa seratian lawat. Ayo Cak, bawa bawa. Ayo mene mene mene. Tentung ibu. Mandi akan ibu. BJM Bulungan hadir. Andi. Ayo yo. Mbak Ria ajak joget ya. Aku terima wakone pokok So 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 so. Terima kasih. Sebesar malih matur suwun berkah sapi. Permata Jati. Juga terima kasih. Ho ho he he. Enak apa wong urip ana ngalang dunya. Yen lega dosa ora bisa mulya.
Habis ini 1000 kuto. Esok Jangan masuk kaca sampai kemari rangkane bernyambut gawe senatian rambut Kiai Teko Bernanggung yo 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 aku terima wakane bapak sayangmu lo yo Mas, yes sing gadah damel nggih nyuwun 1000 kuto.